babak bundas kaya piye alah yung alah piyung mongko tek tambani ya tekuri dedeg bensin suelenggat pada rapot sing cecelenggal pada gari ceritane sing gaya model ileng-ileng kang kadoan uruh lisun bopong jago pada sekala duper darane maling ana wong bopong jang maling kok maling kowe Aduh aku dumaling aku arep pisah jago taruh ala betul sorangan orang sejarah maling gelem aku disumpah orang bakal aku ditumpahnya orang maling wala nadanya wong melarat tapi ngerti dising bener dising luput alah bocah blangsat ada takon bola lapor apa yang mau tadi apa
sing pegaweane ngasep nang sawah ninggalan itu bocah kang ider jajan pasar ing antarane Bedruk Cimori lan Bronto sing dina-dina tansah bungane kaya beda nang dinasti kaya ilang tentreming rasa ketone panengan hadeng sing kurang prayoga kurang luwih kaya kowe bae sing dadi crita kulengku pring pangasaning padang mumpung durun dadrarung mumpung durun dadrarung mare Januri dene kaya ki nemen ya ciri negarane sugih kasih lalamen ing pangrasaku kurang bae nadari nyompalan di sedina mek tetep bae nggo madang entek apa gane dadi tukang nyolong bae ya kaya wong nang aring duran tanah kaya enak temen uripe jan turah-turah bandane arep hura-hura saben dina ora ana jarak entek jan-jan ningen ya dipikir ora main paribasan keburu dunyane ning bakal ilang dalam akhirate lan juga dadi wong desa bapanane sing dijadu yang gerwis mati ngemben gak kepenak nang alam sana ya sengsara bae kaya nang dunia
nyuruh mangsa luput dadi wong tua. Ora telan gone ngulang bocah. Dasaran kamaran ora telan ditikaman. Beri pisan maneh makmur dosa. Melakukan tekopo yang nadanya wong melarat ngerti sing bener di sing luput. Wala liso sing tak kodang nang jagat kiye wong kowe gen sapa ngerti besok bisa ngangkat derajate wong tua ning kowe malah gawe pirang biyung musuh. Temenan yo nyong ora nyolong yo, nyong difitnah meneng wae tanggomu lah aja maning-maning nyeluti nyong biyu larate kusut diomong radam larat ora telas ditikanan siki mending kowe minggat ana timbangmu gawe isin biyungmu tapi yo minggat mending minggat wae karo Parikane banyu
rentes banget. Walah murid deneng kaya kiye temen lah. Angger kaya kiye garing bingung arep paring ngendi. Apa ingkane merantau burune bayam. Ning angger dipikir-pikir garing ngerti kate larang. Wong murid nang desa domong ora suki-suki kok. Alah nyung lah.
hanya ada, warna ada, apa dulu?
gitu nemen rai. Padu Kanjeng Rama atur dina. Kalau teman-teman alas kemawi wonten selaris beda. Satemah kananipun langsali sangat lajeng kula kudugi. Kula bentang mriki lah menika larenipun Kanjeng Rama. Dan melati temen jenenganmu sapa? Dan pangaken kula disulare dudu nembah. Iya. Kowe kenang apa nganti dibegal nang tangan alasun? Ceritane niku kula diurak teng Beyunge. Mergane dituduh nyolong ayam, malah Beyung pojok melati temen. Dadi lisun diurakan omah merga dituduh nyolong ayam iku. Nganti diurak nggih. Nganti kula dibegal tengah alas pojok. Angger kaya kowe melu nyombae dadi pendereke pendhita Jora gelem apa ora? Temenan apa, Mbak? Iya temenan maksudnya gane tembrek. Nggih Mbak kula purun, jiwa raga kula pasrah panjenengan. Angger kaya kowe bakal teko ari jeneng. Gandeng ketemune merga kesasan nang alas kemawi, kowe teko ari jeneng sarkawi jeneng sing jagat. Tresnawati kalih Petru napa? Iya Wan. Wah, mangkel rasaku. Kudune sing bocor Tresnawati anak Lesmana Mandraguna. Ding bisa-bisane Petru mung melarat dadi mantune Ratu Darawati Prabu Kresna. Wah, isin rasaku. Anake Prabu Duryodana sing kondang Nyakalawati Bodenda alah harupuna kawan Pandhawa ati delang ndi raimu Mas sabar yang ger sabar sing wis ya wis sing ulung ya ulung ora kudu karo Kresnawati nangestina bae wong wadon anu pirang-pirang aja kuwatir Lesmana ora bojo. Wah, ora urus. Timbang saya wirang rasaku mangkel atiku.
Becik budala para Kurawa semadya balane. Bu priwe carane gawe geger Darwati. Ojo mongko dene jalan. Jangan-jangan panjenengan iku badhe napa niku? Jangan-jangan panjenengan badhe napa? Dina ki Darwati kudu geger. Acarane Petruk kudu bubar mamurahan. Ampun kados niku, ampun kados niku nggih. Niku sampe mawon mubah-mubah banyu benine. Tuli luwih mahe karena iwake ning ora budak banyune mbok Kang. Wah, ngomong kepenak. Wong anggere ngomong tok ki kepenak. Anggere ora kaya kowe tur kepriwe carane dola bapakku. Niki. Niku gampil kena anak Prabu, gampil. Wong kono wis ngerti dhewe pendhita Drona niki. Wong sing ilmune sundul amuk. Dadi kaya piye bae. Mengko pun bapak bakal luar Darwati gawake bocah sing dilalak mirip cilikane Petruk raine. Bocah ngendi kuwe? Lah yo bocah ngendi mengki nemu. Ning tekwari jeneng Sarkawi jenengane. Wajar kepriwe bapak dolen. Sarkawi mengko tegawari nganah. Acarane Petruk pasti jago tendek. Nangkana bakal tepi tenah anggar Petruk wis anak di luar nikah. Anggar anak Prabu bisa bayangna priwe. Muntah beratun Darwati cilik burung bojone Petruk gede dipercaya sirna dadi ora gedoti.
nang dina sing apik iki bakal dadi sejarah Ndarawati besanan karo Karang Gumenggeng. Lai dana seneng ora karo-karuan. Seneng ora lumrah-lumrah drajate punakawane Pandhawa. Bisa besanan karo Ratu Ndarawati. Lai Petruk inggih dalam apa wis santep rasamu nang dinake bakal dadi jatnan karo anakku Tresnawati inggih kanthi lambaran semilah pangestunipun kula siap dalam angger kaya kuwi sinesen nang dinake bakal dak tau nang Petruk manembahi sarira tunggal manembahi sarira Kaya Wisnu kuwandane Sineksen jagat saisine sineksen kiblat papat loretan kulon kidul sineksen danyang-danyang ing Ndarawati. Nak Mas Petruk nggih. Kanthi ngucap semila ndak nikah ndak jodohna. Anakku si Kresnawati kelawan sliramu kanthi mahal pripotel bener. Lagi pun gadai iku durung jan isin bang. Iya kanthi mahal pripotel lan samubarake dibayar lunas. Inggih bismillah. Kula tampi ningkahipun Kresnawati ingkang putra kanthi mas kawin kasebut kabayar monggo dhisik ora sah monggo dhisik anak Prabu ada di terusan. Dasarnya mengapa Bapak? Petruk sejati dan wis anak di luar nikah. Astaga, belum bilang. Mereka kamu bawa kabur Bang. Nunggu dari si bujang lomor dalam. Pocok. Angger orang mandek ki ana buktine ki. Ana buktine ki bocah. Jajal kontina dengan kowe sareng cerita sing gamblang. Nggih kalane niku jaman kula umur 3 tahun. Kula ditinggal minggat nang ramane. Ngati kula urip sengsara karo biyunge wong loro truk kaya kowe. Nganti kalane dina kula takon aring biyung. Yung janjane si sapa ramaku yung lebih ngomong jerene dipunakawaning Pandhawa sing irunge dawa anake Lurah Semar Badranaya jagat pasti saling Dewa Batara. Petruk ngiten kowe padha nyolong mripat meleh wong migrana karo ngerabi anake Ratu Setyaki kula wonten dawuh larang jaman tempilingi bae hebat dawuh.
lakukan kerabian ratu atuh dena percaya kali kuda ini dari si bujang kinyis paribangannya gepok segel karo wadon belum tahu kue dalam fitnah kue aku dua anak ini bakal bulu cepet ditadrona dasarmu orang tanggung jawab lapor tempili kita
bisa kula men ora ribet iku. Iya dadi aja kesuwen timbang kepantau wae.
Iya ngandel mulane jembluk dadi bocah seno gedhe ganti gawe geger kacamata. Nuwun sewu kami dewa kepriwe. Kula badhe tanglet menapa takon apa Kakang? Niki kalau wonten lakon sing aneh-aneh kula mengidap kabul kok malah dituduh anak jenenge Saka iki bocah. Iki dadi ku dadi diwulukaken ora jajan. Kadang-kadang wis bayang namung bumi jan. Ora Krisnawati. Oh iya ulun maksudane dari kowe. Kowe ku karo Sarkawi. Ndak pedane Rama karo anak. Dasare niku napa? Rama karo anak ning nang jaman kunalara utawa jaman waktu. Jaman kunalara kowe Rama karo anak. Niki bedane alam sing wis reinkarnasi lain maning ben nasib sing dewek-dewek kaya kowe. Oh, kaya niku. Ya ini kaya kowe wis kaya pada lupus. Aduh sang betara. Mengapa barang mulai nyuwun dipun medharaken? Pungkasane piye-piye. Jalaranipun menapa. Dadi kaya piye? Tondi mau ketetesan gede patuan Sarkawi. Patuan Sarkawi ke pada turunane Bandarwa kaya dulu. Oh, makatan kudu daya. Ning ngrepatu kedanane Bandarwa Raja. Bandarwa Raja. Langgar Sarkawi kok anake Bandarwa kaya padha. Arep nang ndi Pak gede anak Bandarwa kok padha karo padha gede anak Bandarwa. Kok bisa jebruk kita prito gunung medeni. Watur sembah nuwun satama sampun gamblang tepak. Lah ya mulane teman-teman kaya kowe ya. Aduh pangapura kami dewa kula sampun prasetya tetep ngabiyari panjenengane Pandita Drona lan mangestuni sedaya dawuh pangandikane mrikala Pandita yang apa niku sing ngomong aku dari kala jagat baras di kepanggonan bocah kaya sarang.
Wis dadi. Blakone Kang, blakone. Blakone lah. Blakone. Blakone rame. Aduh. Si de blakon malah mriye. Aduh, sing ado. Sajian dari saudara Aksa Darul Ulum yang sudah membawakan papawiran ringkas dengan lakon Sarkawi Punalereng. Kepada penyaji dan pendukung sajian dipersilahkan meninggalkan tempat. Meninggalkan.